Pengendalian Penyakit Wiwit Suryo kaping 11 Februari warsa kalih ewu selikur. Dhateng kelompok lansia, vaksinasi kaparingaken kaping kalih dosis kanthi interval 28 dinten. Dene kangge kelompok komorbid kados hipertensi, vaksin saged kaparingaken kanthi syarat tekanan darah sak ngandhapipun 180 per mmHg. Kagem ingkang nandhang diabetes, vaksin saged kaparingaken salebetipun boten wonten komplikasi akut. Dene kagem penyintas kanker, vaksin saged kaparingaken ananging kedah dipun awasi tenaga medis. Dene kagem penyintas COVID-19, ambek bilih sampun saestu mantun, paling boten 3 wulan saged dipun vaksinasi. Sarta kagem ibu-ibu ingkang ngandhut ugi saged dipun paringi vaksin. Sedaya pasarta vaksinasi ingkang saderengipun dipun tunda badhe dipun paringi pawartos supados rawuh dhateng papan ingkang gadhah fasilitas kesehatan saperlu dipun priksa malih saha dipun vaksin. Pamirsa, kanthi wontenipun katetepan menika, Kementerian Kesehatan nyuwun dhateng pamarentah daerah supados nyawetaraken pembaruan aplikasi PCAT minangka fasilitasi pembaruan screening lan registrasi ulang dhateng sasaran tunda. Pos pelayanan vaksinasi ugi kasuwun nyediakaken KITA, anafilaksis utawi obat kagem reaksi alergi ingkang parah utawi nebel. Sarta kedah wonten ingkang tanggal jawab nunggih puskesmas utawi griya sakit ingkang caket. Sumangga Indonesia saged berasta COVID-19.